Model saking jroning praja mapan ana ing madyaning aloga kundang ing prawadya sawega Pasara tambur miyang suling pandhen taludak miwa bandera kakandha mawa arna warna pindha calatyana seri kawuryan Oh Rama Kyai kepareng ingkang putra pun pun kadot kaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Rama Kyai piye Pak aku ya nyadung dawuh apa wigatine pananggilan mau iki Pak wah Gatot Antarja dene Antasena wonten timbalan dawuh Rama Kyai wonten timbalan dawuh Rama Kyai piye Pak ana apa kok sajak Nyolowadi iki jane iki ana apa kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi wah ngerti ya nggeran-anakku kalenggan iki negara Amarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange pusaka Jamus Kalimasada Kyai Jumat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang wah nanging manut dawuh pengendikane wakmu Kresna ilanging Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling wah menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra wah iki abot merga manut dawuh Kresna kakangku sing nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe monggo bapakmu ya wis saguh dipasrahi nyekel malinge lan wis dipasrahi supaya ngukum pati kula aturi ngendika sinten malingipun Rama Kyai sinten malingipun sapa Pak malinge Pak ndang ngomong ning kene wah jebul malinge adimu Tanjung Anom ya kuwi Abimanyu Kyai menapa mboten klentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adi kula pun Abimanyu dados Duratmaka wah maune aku dhewe ora percaya nanging manut dawuh wakmu Kresna kasunyatane pancen mangkono wah Gatot mboten dawuh Kanjeng Rama ayo melu aku goleki adimu Abimanyu nek pancen malinge Abimanyu aku kudu tegel Oh Kang Kakang Antarja iki arep nendi? Arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca nderek Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Goleki Dimas Abimanyu sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh kuwi. Percaya ya, An? Ya jane ora percaya Dimas. Nek nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Bener. Dawuhe Pak De Kresna ki ya bener aku ngerti. Ning ya apa ya terus mesti bener. Durung karuan kuwi iki bener lho. Merga tumrap aku, iki tumrap aku. Iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine.
Dipikir lho Kang. Lah banjur kepiye prayogane Dimas? Kang ngene, Abimanyu iki dikepiye wae isih sedulur lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu iki wonge kepiye. Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja kemrungsung, aja gegabah. Wis saiki ngene. Bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Kresna sing sajake lagane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to saiki ngene, Kakang Antarja, saiki ambles bumi. Mengko ngenteni aba-aba. Tegese aba-aba kuwi apa jenenge? Ya aba-aba ngono lho, kaya 1 2 3 yuk. Ah kuwi jenenge aba-aba. Oh iya Dimas. Pokoke ngenteni aba-abaku ya. Nek tak abani langsung jedul. Lah terus Dimas Antasena kowe aku tak nyeraki Pak De Kresna kae. Wis ya Kang, aja kesuwen gak ambles bumi. Engko takne aba-aba. Iya Dimas. Tatkala narepa Kresna tantula sanyakra ring Resi Jahnawisuta kamunggah kalihira ing rata. Oh, maksudmu jagat madya weh. Oh, lajane gini iki gampang. Mblethuk para Pandhawa iki gampang nyatane. Aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa. Gedene ngrenah patine Pandhawa. Kanthi sarana iki aku gawe rekodaya Abimanyu dak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Mongko Werkudara ya wis saguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara ketemu Abimanyu mesti wae tanpa ditakoni makbres. Abimanyu mati. Oh, aduh, kusik. Pandhawa malah banjur padha regejekan. Lagi niki yo gampang wae gawe rusaning para Pandhawa. Kasembadan sing dadi ancasku mung kari matur ana ngersane Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh bali nang Astina.
Iki lak yo putuku Antasena to. Putu-putu piye? Aku ki pernah Puranamu, dudu putumu. Oh iya, Dik. Purunaku ya kowe iki. Heeh. Anakku Antasena piye, Pakde? Ana apa kok nyeraki aku? Ya omong arep takon wae kok. Jare Pakde Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pusaka Kyai Jamus Kalimasada. Bener apa? Ya pancen bener mangkono, Nger Antasena. Lah kok Abimanyu ani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep nggo apa ya, Dik? Aku kok ijo penasaran ya aku. Kamu kok pusaka ya iso dicolong. Lah iya Antasena. Kira-kira arep nggo apa ya, Dik ya? Mbok menawa arep digadhekke apa kepiye? Arep didol ya iso. Pokoknya dikapak-kapake iso Antasena. Ana pusaka kok arep digadhekke iki aneh. Ya sing cetha negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo adimu kuwi si Abimanyu. Kosik kok wong Kresna iso mestheke nek sing nyolongke Abimanyu ki dasare apa ngono lho, Pak. Ndak tekon. Lho, Ratu Ndwarawati rak ya ratu sing ampuh. Ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ngak cetha banget neng kono nuduhake gambar Abimanyu sing nyolong Jamus. Wo. Lha ndelok nganggo Kaca Paesan to? Iya. Berarti Kaca Paesan kagungane Pak Di Kresna to? Heeh. Lah mbok coba kene. Aku tak melu ndelok gambare. Seneng jero kaca kuwi. Ora kena, Nger, ora kena. Lho. Mergo Kaca Paesan iki pusaka pribadi. Oh ya wis nek ora oleh ndelok ki ya wis. Nek aku kok kepengin ngerti wujute Kaca Paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Tuduhno to, tuduhno. Iya kena bae Antasena nanging ngerti wujute Kaca Paesan. Nanging Kaca Paesan saiki ora tak gawa. Tak tinggal ana kraton Ndwarawati. Oh, keri to. Heeh. Nek saiki ora tok gawa kok iso ngendikan nek adikku Abimanyu sing nyolong ki. Lha ku nyawang mau ki sego ngomah. Banjur kacane tak tinggal mergo arep dadi sinden-sinden Antasena. Oh ngono. Nggo rias berarti. Iya, dienggo ngrias. Ning sak ngertiku Kaca Paesan ki ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna, rasah kakehan alesan saiki tuduhno. Ora iso, Nger. Pusaka iki pusaka pribadi. Iki ora dienggo tontonan. Lah wis ora gelem nuduhake Kaca Paesan ki genah nek iki Kresna kawe to iki. Ayo tambah kowe. Yo. Meneng nang kono. Kakang Antareja. Mati aku. Wala! Antasena wis Antasena. Wala! Wala!
wis atasena ger. Aku kapok. Wis konangan to saiki. Percaya to karo aku saiki. Ya Dimas. Lho. Menungsane sing dadi Kresna iki. Sing dadak Mbah Warna dadi Pakdi Kresna iki wonge. Pancen wong tuwa ora kena digugu ya. Antara jauh wis. Atasena. Ora bengak-bok. Tak njaluk kon nyemen lambene apa piye? Soke semen mumpluk. Aku aja diantemi meneh aku tak mulih. Aku tak mulih ning sekolah mau bayi ya kira Antasena putuku. Ora kena. Ora oleh mulih. Pokoke iki sing gawe perkara ki Mbah Durna, to. Kuwi dadak nganggo dadi Pakdi Kresna ki sing ngakon sapa? Aku diutus karo anak Prabu Duryudana kon gawe ringking para Pandhawa banjur aku membo dadi anak Prabu Kresna. Terus kok adikku Abimanyu tok dakwa dadi maling iki kepiye? Mergo Abimanyu kae sing digadang-gadang dening para Pandhawa. Nek Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Kowe iki wong tuwaku ya warang ya ora kena dinut iki jane iki ki tunggal det. Jane iki dong udu. Ayo gawan meneh terus ki. Ora patut diajeni nek wong tuwa kaya ngene iki, Kang. Bi. Kakang Antarja Bi Dimas. Tulung aku golekno jaran cacahe 4. Nggo ngopo Dimas? Nggo ngopo Dimas? Wis to golekno jaran 4. Mengko masing-masing jaran kuwi dinetali ditalene nggon tangane Durna iki, sikil kiwa tengen karo nggon tangan kiwa tengen terus jarane do disebleki men sigar kabeh awake. Jaya Antasena Urung sida nangis pisan. Antasena wis ya Antasena. Apa gampange wae Kang Bi Dimas? Golekno pitik. Golekno pitik karo tuku beras. Terus kepiye Dimas? Engko berase pur-pur kene nggon matane Durna iki ben pitike do nata 5. Aku ya mati. Aku tak mulai wae ya. Aku tak mulai wae antara Antasena. Kowe arep mlayu nendi arep mulih nendi? Wong ya iki pitike durung ketemu. Sak berase wae durung ketemu kok wis sambat bengok-bengok iki. Ora sembodo karo lemu blithuk kata-kata para pendopo iki jadi iki paham apa ora? Ya, tak geboke sisan namaku. Aduh. Aduh sih boyokku, aduh. Tuwa ceniningan kok. Jaya. Ngapura si mbahmu Durna iki. Aku njaluk ngapura. Kowe ya kurang gawean senengane mung gawe perkara. Saiki ngene. Kamangka bapak iki wis mlayu ning Tanjung Anom goleki Abimanyu. Ora bakal iso ucul pokoke tetep dadi tersangka utama kowe iki. Banjur kepiye Dimas? Ya wis. Ki Durna bandanen terus aja ditumpake kendaraan lho. Ora Dimas ora. Tok cekel kowe karo mlayu karo tok seret. Ora mempeng-mempeng Dimas ngasih mumbul. Men. Salah wong tuwa ora kena digugu kok.
tak mulai ya Antasena. Aku tak mulai. Monggo tak nang lollipop. Aku mau nek lollipop. Gelemku apa sih? Cupacup. Ya monggo tak tubas e. Ning aku tak mulai. Urung rampung perkarane iki aja mulih. Kang, mau ya Kang? Iya Dimas. Tok cekel aja nganti melayu mengko Durna iku banjur diadepi karo bapak. Ben ngomong nek sing dadi Kresna mau iki sapa ngono. Oke, paham? Iya Dimas. Aku tak mlaku rono kae mergo saka pandugaku iki Durna mesti ditutke karo Sengkuni lan Kura. Oh iya Dimas. Aku mung manut gini yang turun dari bandaku gini. Tarja. Marmo. Lan kowe iso tama iki awake dhewe supaya nunggu. Supaya nunggono sak jabani kraton Ngamarta. Mergo iki Kakang Pendhita Durna sing memba dadi Prabu Kresna. Prapta ning Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe karti sampeka. Yen to jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitenah ya kuwi utawa sing didakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling, mestine Arjuna Werkudara padha nesu banjur do mentala ngajar karo Abimanyu. Nggih, Wawan. Nanging menapa kesakintenipun Bapa Durna boten kadrangan anggenipun memba warna dados Kowe Prabu Kresna. Wawan. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan menawi Rama Begawan Durna menika samangke kadenangan pripun? Wis aja sumelang. Ora usah sumelang. Kakang Durna kae pendhita sing ampuh, lembut, iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae wis. Aja sumelang ya. Ora bakal konangan. Wawan, nanging Wawan, kula aturi mirsani. Kula aturi mirsani menika Antareja nyeret Bapa Durna. Aduh, cetha-cethaen Bapa Durna kadenangan iki paman.
Paman paman mati keneng apa mati den kane yoyo soto cocok praktek kikir sok manoi Wah, daleng kang medhoke aku iki. Antasena, heeh piye Satama? Ora basa. Nunggak krama karo aku kowe. lah basa barang ki yo ngopo nek Kurawa patut tak basani merga Kurawa kuwi isih pepunden lah nek kowe iki sapa kowe iki wong neneka andani nek Kurawa kae isih tetep tak basani ha ning Satama iki nggo apa wong yo wah kowe iki dudu Kurawa ya kok. Ora patut. Aku lehku rene kesusu mergo arep gambang padake. Wah. Ora patut ayo. Kowe gelem sumingkir ora? Kowe gelem sumingkir apa ora Antarja kaya kon rene? Ngowali bebandane wong tuaku ya Bapa Durna. Wo lah Kakang Antarja. Bondo Durna, Bondo Mbah Durna iki sing ngakonki aku ya. Lah mergo bapakmu, mergo pokal gawene bapakmu Durna lho. Pancen luput. Wah, lah mula iki kudu diadili sik iki mau urung sidone nyeret durung adoh. Kok nek wis adoh tak balekke wis. Parat menungso ra tatanan. Arep ngopo kowe saiki? Babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku. Tiban tanganku pecah sirahmu. As. Wah. Wah. As. As. Modar. Sabaton.
Wah. Wah. Wah, dia. Dia. Wah. Oh, tanda. Wah. Dia. Mati. Wah. Wah. Sampai tuh. Oh, luas. Oh, luas. Wah, elok. Ya. Mati. Oh. Oh. Ontosena piye? Ayo, wis wani gawe jenrakane Bapa Durna. Wis wani karo wong tuwa, wani karo Bapa Durna. Arep nyusul, arep ngrasake apa piye? Nyo Tampanono. Wes dia. Tangi. Halo babu, halo babu. Dung tak dung, dung. Dung tak dung, dung, dung tak tak dung, tak dung. Iki wong apa to? Ah wis babu. Ah. Musuhe pethuke wong edan meneh iki. Waduh. Wah, musuh Antasena iki. Marai toh nyawa tenan iki. Wah, klepon sithik wis kok ngene rasane aduh. Ayo. Gelut karo aku le. Mbok ayo arep ngejak gelut model piye? Arep jandon apa piye? Wani ayo. Wiwit kok saiki. Gluntok tak tok. Ntok pleru. Sayur kok pulae. Wah, yo sose. Yo. Cek. Cek. Bongkotan
kepala jengking. Pring bongkotan diketok digo celengan anyar dicolong maling nginjen manten anyar dientuk kala jengking. Mutar. Ayo arep apa? Ora guyon, mung guyon. Ayo melu rono meneh. Sembodo karo le joget-joget. Mungkin ana ditibani Kakang Durna wis semaput. Wah, ngomong sapa man? Ora niku tok semaput ben ora dikamplenge karo Antasena. Ora niku tok semaput man. Bajigur Antasena iso nang kene. Mati. Nek di matane iki, matane sinten? Matamu. Salim. Hapunten nggih Pak. Bali wae, Bali. Kupak. Ayo wijik. Waduh. Urawa bubar maut niki pripun Kakang Durna? Tarja wis ya Tarja. Aduh. Ngopo bengok-bengok? Ya sawangan kowe iki lek kakangmu Antarja kuwi. Ora ngono ki to ngusahake masa depan kanggone meng karo jaran kok Dimas. Kae Kurawa mundur kabeh. Saiki piye masa ya aku kan mati nang ngene mah. Gak aku. Ayo gue sambat to meneh. Sambat meneh. Terus Kang, nganti kapok Kang. Mudar. Meneh. Asik ya gue mau. Asik ya iki. Kamu ngono meneh kok nonton film action aku dadian. Mudar. Jan. Aku tak mulai nang saka 5 ya, Ger, foto-fotoku. Ngene terus iso mati tenan aku. Kang. Bidi Mas. Kuwi mau kakang Garut Kaca Limbur tekan ndi kira-kira ya? Waduh, ora ngerti Dimas. Tak oyake piye? Ning iki tetep dadi badan. Ya ngono ya. Oleh Dimas ya, aku tak pamit ngoyak kakang Garut Kaca kae.
Mandek. Dimas Antasena nututi lan nyandet marang pun Kakang. Ya mandek dhisik, Kang. Mandek dhisik Kakang Garut ki arep mateni Abimanyu to? Ya mestine ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe adi kaya Abimanyu. Kok sik sabar, saiki sabar. Ora usah kesusu, sabar. Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara ya kuwi wae Kresna. Dimas, kowe aja kuwanen Dimas. Prabu Ndarawati kuwi pepundhen. Oh, sik. Kuwi sabar sira to? Sik to, sing dadi Pakde Kresna kae mau ki mung palsu alias hoak. Ngerti hoak? Ngerti hoak? Ngerti apa ora, Kang? Hoak ki ngesak ngertiku ki. Nek bar kakean ngombe kae terus hoaks. Udu kuwi. Udu. Kok le. Hoak ki anu berita palsu. Meng wis meng gawe-gawe iki mau Kresna palsu. Aku wis iso mbadarke sapa Kresnane sing dadi Kresnane mau ki sapa. Apa iya Dimas? Weh, kok ora ngandel to? Wis dakwa Abimanyu dadi maling barang kuwi. Masuk akal ra menurutmu? Ya jane ora. Ah, kene paham. Ngono karo bapak ki rasa manut-manut. Aku biyen bapakku ora tau manut-manut kok. Kene iki wah. Wis pokoke dindane nang kene kita celukke Kakang Antarja. Kang. Kakang Antarja. Rene iki butuh saksi iki Kakang Antarja. Gatot kaca. Gatot kaca. Lho, Kang. Kakang Gatot saiki sing ngerti to sapa sejatine Kresnane mau. Ki lho. Iki sing malih dadi Kresna iki. Ya Dimas. Eyang Durna kok dadak nganggo membo dadi wong Kresna. Ngomong ya muni dawe anak Prabu Duryudana. Muni dawe anak Prabu Duryudana mulane aku terus dadi Kresna iki mau. Antos Eyang Durna. Nanging Eyang Durna lepat margi sampun dakwa Abimanyu. Ngantos Rama Werkudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Aku luput, Ger, aku luput. Aku nyaluk ngapura ya, Ger. Wong tuwa kaya ngene. Pakardine kaya ngene iki ora pantes diajeni. Nah, gini ngerti. Banjur kepiye, Dimas Antasena? Pokoke iki mengko dikepiyekke meneh. Kudu tekan ngarepe babe. Babe sapa? Babe Werkudara. Dudu Babe Sena. Dudu beda. Beda. Pakencen pakardine. Ha iya rasa tok balen-balen ngampleng-ngampleng. Mumpung gratis iki.
bres pisan ngono nek iso ya nganti dekok dung anune bathuke. Ngomong dekok anune. Yo Dimas. Wis saiki ngene. Kakang Gatotkaca bapak kae uyaan. Aja nganti bapak tekan kasatriyan Tanjunganom lan ketemu karo Abimanyu. Matur Bapak. Nek sejatine sumbere perkara iki saka Simbah Durna ya Rawa Kyai. Kula aturi kedel Rawa Kyai. Sabanjure kepiye Dimas? Yang Durna iki arep dikepiyake maneh. Wis tetep dadi bandan wae. Mengko diaturake ana ngersane bapak. Monggo yen Rama duka, mengko aku sing tanggung jawab wis. Pokoke dina iki Durna dibondo terus. Kudu dibondo terus. Aja mati tenan. Mati tenan aku Antasena. Mati aku. Gatot kasladaya-daya prapta kasatriyan Tanjunganom arep nyekel anakku Abimanyu. Lah kok malah tok cadet. Wah, yo gek budal. Mangke rumiyin Rama Kyai. Nang badhe caos satur Rama mumpung menika dereng klajeng klapah. Kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput kok mbok ayomi. Abimanyu luput kok yo mbok dombani. Mboten kateges kula badhe ndombani pun Abimanyu. Nanging babagan nicalipun pusaka Jamus Kalimasada menika jebul udaraning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, aja ngawur. Kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat iki. Namung kasunyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Wandrawati. Wah, Kresna kakangku to anggep palsu. Utawa salah kedaden kasinggihan mekaten Kanjeng Rama Kyai. Menika jebul panjal maning mangsah. Wah, banjur sapa sing dadi Kresna wau iki? Kula sampun ekseni piyambak. Nanging nuwun sewu. Nuwun sewu ingkang memba. Ingkang memba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Durna. Wah, cangkem.
Hop. Iki meneh Antasena arep melu-melu malah tajar sisan. Heeh, muka ajaran aku. Neng mengko dhisik sabar to, Pak. Wong tua kok grusah-grusuh. Kakang Gatot iki bener, Kakang Gatot iki bener. Mula banjur takon ngendhake bapak merga sing iso buka wadi iki aku. Buka wadi piye? Buka wadi lakon iki no. Yang sejatine wong Kresna kae mau si Drona. Wah, ora wae. Ora ngopo? Sabar to, Pak. Wah, ora wae sik. Sabar. Ngerti sabar ora? Wah, tak lakban lho, Pak. Tenan tak lakban wae. Bener sing dikandhake Kang Gatot mau kuwi bener. Ngendi ana Kresna kok waton dakwa, terus adikku, terus si Abimanyu didakwa dadi maling, dituduh dadi maling. Aku ra yo dadi cubriya itu. Oh ya iki ya ketemu nalar, ketemu ngakal, Pak. Nah, mula tak taliti, aku naliti perkara iki kepeksa aku mau wani karo Pak Dewi Kresna, tak polo, tak ajar, terus Badar Durna. Wah, ngawur. Yen pancen ngono aku perlu bukti ya, Kang. Kakang Tarja buktine gorene, Kang. Utara aku tulung ana ya, Ger. Utara aku tulung ana. Wis prisa to, Pak? Nek sing dadi Mbah, nek sing dadi Kresna mau iki ya iki wonge Mbah Drona iki lho. Wah, Durna bapakku. Sandanganmu nganti rontang-ranting. Utara. Ya ajar dipolo karo anak-anakmu. Aku tulung ana ya, Ger. Anakku Werkudara, aku tulung ana. Tulung anakku, ayo mon aku ya, Ger. Ayo gek njaluk kowe kono njaluk suara politik. Sono gek njaluk. Polo meneh malah. Pak, bapak ki murite Mbah Durna. Neng nek nganti wani nulungi ditenono, Pak. Tak tibani senjata Kyai Nenggala. Neng nyilih sik. Mungsuhmu dudu sapa-sapa, Pak, nek kowe nulungi iki. Mungsuhmu anak-anakmu ya iki Kakang Garutkaca, Kakang Antarja karo bose iki. Wah. Apa bener Durna bapakku? Membo dadi Kresna kakangku. Werkudara. Aku sing dadi Kresna tulung ana ya, Ger. Wah, gawe wirang mulih wae.
bapak iki ngene, nek isin mesti ngono kae. Anggere wis muni, wah. Wah, terus lunga klepat. Lunga saiki arep njaluk tulung sapa kowe saiki, Mbah? Arep njaluk tulung sapa bapakmu? Bapakku kuwi wis bali. Iya, Pokoke tetep dadi pesakitan. Antasena bapakmu wis bali. Aku mbok diuculi ya. Uculan aku tak mulai nang saka 5. Bali piye? Arep bali piye? Bali mulai nang saka 5. Ya, oleh ya. Aku karo bapakmu ya wis mati. Wis bali kok wis mati. Omah ndongak kelek, suwek lho cangkemmu. Ora wis bali, bapakmu Werkudara ya wis bali. Ngertegese ora sida midana pati karo Abimanyu. Abimanyu slamet. Selamat piye? Bapak wis bali bener. Bapak ki wis bali neng. Bapakne Abimanyu kuwi. Mak cilik Janaka. Kuwi lho. Iki mengko paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne. Piye, Jal? Durung rampung, durung oleh mulih nang sekolah. Cucu anakku ya, Ger. Cucu anakku Gatot Kaca anak-anak putu-putuku Gatot Kaca Tarja. Kowe yang tulung ana Wis ora ana tulung-tulung, ora ana tulung-tulung. Tetep dadi pesakitan, Kang. Ayo dibondo meneh ya, Kang yo. Rono wae. pesek go rebutan
Saya dalu